Macul entrane iki. Besi suket, kan resik, nang kebon duren ngerompyok ketok rumbut. Nek ora diresiki iki engko pertumbuhane ya kurang emat, kurang apik. Iki tak resiki karo yang awak iki rasane iki pegel bareng ora tau macul iki. Enteni kiriman iki rantang teko-teko. Tak sambi ngobongi sangkrah. Nek kira-kira rada luwih ya bakar-bakar pohong. Sing diolah ki mbuh apa ora nang teko-teko. Ora ngerti seneng ngalas iki wis luwih. Ya sekitar jam 11-an iki mau. Ini ya dadi ngopo wong wedok ya repot ning omah ngomong barang. Aku ya tak trimakne ngombe karo bakar pohong kok nek kira-kira luwih ya dipangan ngono wae. Sing wis kira-kira diresiki, dibesiki, diobongi sangkrah iki dipaculi ngene iki diipuk durene iki supaya pertumbuhane akar iki kokoh, kuat, subur. Engko nang ngarepe sing disuwun ki ndang iso glis gedhe, ndang iso woh kaya sing nang omah kae. Anggere woh ngono ya mudah-mudahan kena tinggo kebutuhan jenenge wong tani ya kaya ngene iki lur. Syukur